Adi sayang. Ayo siapa kan? Ade Ara. Ade Ara. Ade Ara. Sing duwe rawa lumpang. Ade Ara. Ade Ara sing duwe rawa lumpang. Mimi siapa Mimi? Mimi Hani. Bos cilik. Mimi Hani. Bos cilik. Bos cilik Nok Hani. Nok Hani sayang. Nok Hani bos cilik. Rasane wis ora tahan rumah tangga lan sampeyan kula dianggep arca ngadeg li duwe rasa saben dina hilang bos cilik Nok Hani bos cilik yen laki doyan gemana gula gak bisa selingkuhan gula li arep larang li bakal lara hati masa buaya dikadani aja kadiran ada di wong ganteng dukakan aja kadiran ada di wong suki ya kan wong ganteng pira lawase wong suki pira suwene wong lawang wadon alus satine aja dilelarabani bos cilik Nok Hani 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 bos cilik sayang asik Nok Hani ini siapa? Aa Lukman sing denok kakila Aa Lukman sing denok kakila yen lagi demena gula bisa selingkuhan duduk bae lawan pengen biru sampean Aa Lukman sing denok kakila yen wong rumah tangga li kudu sampe mati yen wis ora suka mendingkan luru ganti rumah tangga wis bakal Nok Hani yen wis bosen jaga pegatan bos cilik yen laki doyan gemana bos cilik gula kan bisa selingkuhan gula li arep larang Nok ini paling sayang masa buaya dikadani Nok ini aja kadiran ada di wong ganteng dukakan aja kadiran ada di wong suki ya kan wong ganteng pira lawase wong suki pira suwene kula wong wadon alus satine aja dilelarabani Alukman Mimi Resi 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 Alukman Nok Akila RE Media Rohani Oye Sinci yen lagi dimana gula bisa selingkuhan duduk bae lawan pengen biru sampean Mame Ayu bos Korea wong rumah tangga beli kudu sampe mati yen wis ora suka mendingkan luru ganti rumah tangga wis bekel Mame Najwa Mimi Najwa
sakit pegang dan mimi najwa rasane wis ora tahan